Oh,
Muhammad. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Wancine gara-gara gong, Reng. Pah, iya, Truk. Pah, iya, Le. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Awake dhewe bisa kumpul virtualan. Ana daleme adiku lanang dalang Kunto Guritno. Disengkuyung kanca-kanca muda cakramanunggal. Mah iya. Katon giyak, katon rukun, katon rame ya, Truk. Ayo. Wis pokoke wengi iki wis dombrang-dombreng, ayak wis tinggal. Ya ngono kuwi jenenge ngilangke pakeme, Truk. Ora kok ngono, Gong. Angon wayah, angon wanci. Delok pakelirane kuwi piye dhisik. Mergo iki kebutuhan sing mepet, tegese virtualan kuwi wektune mung sedelok, ya ta? Kamangka iki wulane ana sasi poso. Lah dadi orang kok iso sewengi utuh muput dadi disingkat-singkat dipedot-pedot. Watone lakone kecandak, lakone kecekel. Wah, ngono ya, Le. Mula nyuwun pangapunten dumateng pamirsa, menawi kok Petruk ngiyaraken dalu menika kok mung gubras gabrus. Mung sak senenge dhewe mah yang betek-betek iki. Kejaba nguri-nguri marang kabudayan Jawa khususe wayang kulit uga cegah wungon. Iki mono ujube mung virtualan, Gong. Ngono. Dadi sayek saeka praya manunggaling rasa manunggaling cipta para kadang-kadang muda cakramanunggal gone ngisi iki yo awit negarane dhewe kuwi lagi kena bebendu kena musibah sing wujute COVID-19 sing seprana seprene kuwi durung mari durung rampung kanggo ngisi kekosongan ya ta dimen ora lali dimen ora ilang kabudayane dhewe. Mula kadang-kadang keluarga Gong muda cakramanunggal kuwi nganake virtualan kaya dene bengi iki. Iki sing kepira, Truk? Yen ora kleru iki sing ketelu. Diwiwiti kadangku nom adiku Kunto Guritno kaping pindhone deaan, lah iki ping telune ka sampur tiba awake dhewe. Ngono. Mula kepiye carane ayo digayengke dirameke. Wah iya. Lan kula suwun awit kersane ngrembaka kersane berkembang channel MMCM channel ya ta. Mula kula suwun dumateng pamirsa ingkang mirsani saking griya nggih ta. Menika nyuwun dipun like subscribe ya ta. Komen men berkembang channel iki. Ngomongmu tek pletak-pletak. Lah aku ora mudeng ngerti ku wis ngono kuwi ya. Lan ugi dumateng pamirsa pandemen sing saking griya menawi ngersakaken lelagon ngersakaken gegojekan saged saking griya nyuwun kemawon lumantar WA lumantar YouTube ya ta. Nah, menawi badhe maringi bebungah utawi sedekah ya kuwi bisa melalui rekening yang tertera pada YouTube MM channel MMCM channel. Nah, ya. Ngene iki awake mung isine mung kebak bersyukur. Kebak bersyukur karo narimo marang kersaning Gusti. Dewe kena bebendu, kena memolo kaya mangkene, piye carane? Ayo. Aja nganti lali karo kabudayane, aja lali karo mula bukane. Mergo jiwane dhewe iki wis ana kesenian khususe wayang ya, Truk. Ayo mula ya.
Hadis Nabi nyebutake la in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna ada bila sadid. Kuwi artine apa, Dre? Wong sok sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah rezekine, ning sapa sing kufur ora mensyukuri nikmate Gusti bakal dibendu memolo sing gedhe. Jangan ngedeni ya, Truk. Lah iya mula saka kuwi. Ngadian kaya ngapa weh? Pokoke kabeh disyukuri. Bentok tanggapan suwe ora ana. Bang plecit. Angsuran-angsuran kuwi wis diloske dol. TKT reso bayar jaluk kake. Ya jangane ta Truk ayo. Wong kahanan kaya ngene kok, Gong. Wah, iya ya, Le. Ayo iki ngaturake genging panuwun dumateng para-para. Saengga virtualan bengi iki bisa kaleksanan. Sapa wae, Truk? Sing sepisan dumateng Bapak Teguh Tri Bapak Teguh. Ayo. Wis ora usah dawa-dawa kok malah lali. Ayo Bapak Teguh. Menika dosen Polinela Universitas Lampung. Matur nembah nuwun. Awit saka panyengkuyung panjenengane bisa kaleksanan virtualan bengi iki, Gong. Wah, iya. Wah, Pak Teguh kuwi wis ora kok. Pak Teguh kuwi wis ora mung bab nggon probeya pikiran lan sakabehe bisa kaleksanan iki ya, Gong. Ya, Truk. Ayo. Wah, iki WA ya wis kebak. Nggih. Nah, matur nembah nuwun. Ingkang kaping kalih matur nembah nuwun dumateng kanca-kanca MMCM channel. Jan semangate ora ilok. Nadyan ora ana apa-apane ya, Truk. Ayo kabeh iki wis menjiwai kok. Padamu negeri, Reng. Wah, iya. Lan ugi dumateng Mas Agus Eko Agus Susanto saka Wikabeton matur nembah nuwun. Malah kawit esuk mau sungsung Debok lan sak panunggalane. Jan piyai sitok iki iki wis lantip Pak, Truk. Apa-apa diayahi. Ha iya. Matur nembah nuwun. Lan ugi dalu menika ugi karawan Tamugung. Oh, menika namung request. Oh, kula kinten rawuh menika. Mas Ardi Bintang Pantura 5. Wah, request jalan jaran ucul. Nggih, matur nembah nuwun. Menika saking Blitang ugi. Wah, jan semangat Mas Dalang, bayaran gede niku SP Blitang. Mugi saged langgeng lan lebih maju ngrembaka. Allahumma amin. Nah. Wah, nggih menika pundhen kula saking Sumber Agung. Menika Pak Samto Om, ni saya di belakang derek margya muga-muga seni pakliran ing bengi iki sukses. Nuwun, nggih matur nembah nuwun. Sugeng dalu Mas Dalang, selamat nggih atas pertunjukan virtualan, mugi lancar. Salam saking sederek Blitang, Depok, Depot Seni Satunggal Putra. Tumut nubar saking Blitang, ampun kesupen yen li ning nggih. Nggih. Matur nembah nuwun. Menika ugi saking kadang kula sepuh Kang Mas Warata, Waratana. Menika nyimak teng kuburan sukses Mas Dalang. Nggih, matur nembah nuwun. Kok nang kuburan, Truk? Iki bengi iki enek wong ninggal, Gong. Dadi
Ya Dewi melok dedonga saka kene wae. Wah iya. Mergo wis sepuh dadi ya wis pancen dipundhut karo sing gawe urip. Didongake muga-muga panjenengane dipun tarima dening ngarsaning Gusti Kang Akarya Jagat Allahumma. Amin. Ayo kanggo suka mari suka mergo bengi iki awake dhewe ora ijen. Dikanteni waranggana sing cacahe ana jiro lupat. Ana papat ya, Tru. Ayo. Ayo diramekke. Kanggo pambuka. Aku njaluk grimis mengundang ya, Tru. Apa kuwi? Kelo lagu. Apa to kae? Apa to kuwi iki? Sing wayah wengi kae lho. Kowe iki nek rasa ngarani, rasa ngarani to, Reng. Wayah wengi udan grimis ra wis-wis lho kae. Monggo kula nyuwun swantenipun adhi kula. Jegek. Ayo. Ayo, Nduk. Coba dibukani saka buri. Monggo. Dados.
Janu nggih. Dumateng woro-woro wae sugeng midhangetaken menika tembang kangen sampun dipun unggelaken dening kanca-kanca MMCM channel. Lan ugi dumateng para pamirsa ingkang wonten pelataran. Ngagem proyektor matur nembah nuwun sugeng midhangetaken. Ayo. Gong lan kuireng. Piye le? Piye truk? Wah, wektu iki wektu sing becik, wektu sing apik. Ketitik salah sawijine kanca sedulure awake dhewe. Wah, dina iki mengeti ambal warasa lho, Gong. Loh, sapa truk? Wah, pokoke ana. Sapa lho, Le? Nggih menika pepunden kula Bapak Teguh Budi Tristanto. Tepuk tangan kagem Bapak Teguh. Wah. Sugeng ambal warasa Bapak Teguh. Ah iya. Mula ndak jaluk kanca-kanca MMCM. Ayo padha mungelaken gending wilujeng. Kangge ndedonga dumateng ngarsaning Gusti mugi-mugi anggene Bapak Teguh menika ulang tahun utawi ambal warasa. Tansah dipun panjangaken yuswanipun. Dipun tambahi rejekipun. Ditambahi kesehatanipun. Amin. Ning ampun tambah bojone. Nyuwun ngapunten lho Bapak, nyuwun ngapunten Gujeng. Monggo, Cak. Ladrang wilujeng dados. Wilujeng menika weh wilujeng Bapak Teguh slamet rahayu rahayu sak lamya Allahumma amin. Wes
wis aja kesuwen iki pundutan saking Bapak Teguh ndang dipinangkani luwih dhisik, Truk. Apa? Menika nyuwun pepeling dipun bawani dandang gula rukun Islam. Nggih. Mula nyuwun swantenipun Mbak Yuranti, monggo. Dandang gula dipun bawani pepeling dipun bawani dandang gula rukun Islam. Dados. Niki Bapak Teguh ajeng bawa piyambak napa pripun? Oh, badhe bawa piyambak. Ayo. Ayo. Ayo, Bapak. Nggih. Aje. Nyuwun tulung niki ampun di bandem cagak nggih. Wo, mboten, mboten. Pun to. Dalu niki jenengan niku kathah kuasane. Iya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Matur mbah nuwun dumateng sesepuh sesepuh kang sedaya. Kula ki ambak mboten apa pribon. Nyangka kalau teman-teman masih ingat bahwa usia semakin tambah dalam hitungan tetapi berkurang dalam jatah. Walau-walam bisawab, panyuun kulolintan dalu, pinaringono, sehat bagas waras. Amin. Umur ingkang panjang lan migunani tumrap sepoto-poto. Amin. Amin ya robbal alamin. Nyuwun tulung Mbak Ranti dipun bantu tandang gula rukun Islam mumpung niki sasine Ramadan. Ajeh. Nggih. Terus pepiling, nggih. Kula nyuwun panjenengan niku ampun jeleh anggenipun momong para putra-putra MMCM. Insyaallah. Nggih, ampun kok. Insyaallah. Terus mugi-mugi anggenipun paduka panjenengan menika sedekah dipun tambahi rezekine. Amin. Ora lokak ning malah kebak. Allahumma amin. Nggih. Mangga. Monggo, Mbak. Oh, Mbak Ranti. Rukun Islam. Ah, kan ora masuk. Mas Gurit, monggo Mas Gurit. Yeah. Nyuwun tulung. Ayo. Rukun Islam kang. Monggo, Mbak Ranti. Rukun Islam. Rukun Islam. Kang limapu niki. Rukun Islam ayo podo ditindake dilaksanakan. Maga. Kaya nabi gak sama adem. Gak jelas. Ayo. Rukun Islam itu apa ta ya sahadatin kan hongko siti angka satu yaitu syahadat.
Nggih. Kang Hongko loro sholat. Yang kedua sholat. Dene kang ka talu Ramadan nindak ke poso do poso ra sing nomor telu poso wow MMC nggih wis rutin nek kon poso. Nah iya. Meneh-meneh sing bonang kuwi, wo. Kakak Wari. Iya. Kapan zakat? 4 zakat ping 5 ngi. Badah haji yang kelima naik haji ngisroh ae sing siji iki rukun Islam sampurna mangga pepelingipun dados. Jamaah subuh
disengkuyung dening sound system MM Group. Ya. MM Manunggal. Ayo matur nembah nuwun. Anugi syuting saking Polinela nggih dipun pandhekani dening Bapak Teguh, matur nembah nuwun. Nggih, badhe matur seketi. Nggih, monggo Bapak dos pundi? Alhamdulillah kula dumugi 50 langkung. Nggih. Pinaringan berkah. Amin. Kula menika badhe sedekah. Weh, lah iki. Insyaallah. Ayo cok, karo-karo solawat, karo solawatan. Nggih. Anu. Hop, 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 hop. Dipun midhang-midhang tangkep cobi. Nggih. Menika ora kok pamer, menika panci kemarman. Iya. Intinipun nggih. Mugi-mugi berkahi dumateng. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Pinarungono kawulujengan sedaya mawon. Amin. Amin. Niki kripik gedang kripik telo, sithik edang waton roto. Mugi-mugi berkahi nggih. Monggo, Cak. Ayo selawat bareng-bareng. Ayo. Tepuk tangan kanca-kanca. Matur nembah nuwun Bapak Teguh sampun paringi sedekah dateng kula lan sak kanca-kanca MMCM channel. Matur nembah nuwun. Kados ingkang sampun kula aturaken wau anggenipun paduka sedekah menika ora lokak ning malah kebak. Anggenipun jenengan tombok kok bakal entuk tambah lho sing saya akeh saya akeh saya akeh. Allahumma amin amin. Padune Petruk kidungane ndritil wong diwehi. Ayo alhamdulillah kok ana piyai sing weh semono blabone wis iki ketisuk mau wiwit anggenipun virtualan menika weh jan agengipun nggih sedakoe Bapak Teguh matur nembah nuwun. Kong, piye Truk? Iki ana pamundhutan menika saking Mbak Retno Wijayanti Bekasi. Alhamdulillah menika ugi sampun donasi. Arta 100.000 matur nembah nuwun. Nah.
Matur nemu Mbah Nuwun, Mbak Retno. Request lagu Langgam Dadi Ati. Salam buat Dik Aan, Pak Mugi, seluruh keluarga MMCM Channel. Matur Mbah Nuwun. Matur Nuwun. Ayo. Saiki minangkani luwih dhisik pundutan sing saka kadang-kadang Blitang. Menika nyuwun apa mau jenenge? Yenli. Ayo iki Nduk Yeni, ayo Nduk Yeni. Ayo. Monggo menika kagem kanca-kanca Blitang ingkang dalu menika sami nobar nonton bareng. Menika kangge jampi saya. Kangge ngregangke swasana Yenli menika dipun kunjuaken dumateng sedulur-sedulur. Monggo Yenli dados. Polinela tetap jaya Mas Dalang, amin. Tetap dukung budaya wayang. Oh nggih, matur nembah nyuwun. Yen Lenli menika ugi kula kunjukaken dumateng kadang kula sepuh Mas Haryono ingkang ningali wonten ngajeng, matur nembah nyuwun. Coba kanggo iki sak banjure menika panyunan saking Mbak Retno Wijayanti Bekasi menika ngersakaken Dadi Ati. Ayo. Mbak Wiwit. Oh, dereng. Menapa dipun gentosi napa Mbak Wiwit? Ayo. Anu podang kuning. Oh, nggih, podang kuning. Langsung mawon nggih, Mbak nggih. Nggih. Ah, nggih, monggo. Monggo, Cok, podang kuning dados.
Si Samboyoan, wah matur nembah nyuwun. Ayo. Iki pundutan sing pungkasan iki saking Mas Ardi Bintang Pantura 5. Menika request jaran ucul. Wah iki nek ora adiku wedok degek wis ora gayeng iki. Ayo Nduk dibawani sing giak sing rame. Bubar jambi terus wis sing kok gek brasbrus gek bubar rasa kuatir. Mah. Cara nucul bawani dadas. Bengi iki ra ana organe ya terus wis ora nggo organ wis jalan apik kok ya. Ayo. Aja diganggu golek laras ayo membiat mayon paman yo pong griyuk untuk satu sih. Iya. Lah. Banyu wangi ya, Dek. Bingung bahasanya ayo. Iya. Kang. Kang kali.
ini durene tak ya ya. Ngalio kowe re ngalio kowe. Ah. Belia kowe bobok entek suaramu kapok kowe Gong. Semangat kok. Aja tak kas Jaran Ucul menika weh ngedalaken donasi Rp 200.000 dari Mas Eko Gesang. Weh padha jenenge. Seoul, Korea Selatan. Bayuh aduh. Matur nembah nuwun Mas Eko Gesang. Weh jan. Wah jan saka Korea dadah weh donasi matur nuwun. Mangga. Gumel yaring taman awas Nusantara Oh, langsung mawon, dados.
Nyuwun menika jaran ucul pundutanipun saking Mas Ardi Bintang Pantura. Gong lan kowe Kang Gareng. Iya, Truk. Piye, Truk? Katone anggene dhewe suka parisuka dicupet teko semene dhisik. Wah, tasik wonten pundutan. Ayo. Coba saiki ibu-ibu Waranggono ayo. Piye jaluk karo para penonton like subscribe karo komene ayo bareng-bareng ya. Ditung jirulu mengko terus mulai. Kamera siap di zoom neng ibu-ibu sinden. Ayo. Siap? Siap ya? Ayo, satu, dua, tiga. Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan share, and comment channel kita MCM Channel. Asik, ya. Ayo kanggo pungkasan iku mau Mas Eko Gesang ngersakan Melati Rinonce. Ayo Mbak Yuranti. Ya. Bari ki bacotke lakon ya, Truk. Ayo wis. Ayo. Monggo Mbak Ranti langsung mewon Melati Rinonce dados. Pundutan saking Mas Eko Gesang saking Korea Selatan. Nggih, sugeng midhangetaken. Monggo. Kok semene dhisik ya Gong anggone suka mari suka. Besok bar bakdo kuwi dibacutake nggone streamingan. Wah, iki jatahe sapa, Truk?
Wingko jatai kadange dewi soko Trimurjo bedeng limo. Om Didi. Wah jan mesti gayeng, mesti giyak. Oh ojo khawatir. Ditunggu neng channel MMCM channel. Mergo luwe giyak, luwe gayeng, luwe rame kaya wengi iki.